Rondo. Kaya ngopo anggon mula laku. Apa sliramu wis entuk usodo kanggo gawe nugel tali pusri bondang cabang bayi yo cabang tetuko. Kakang Kakang Werkudara Kang Mas, kula sampun angsal pusaka gaman Kunto Baswara peparing saking pukulun Sang Hyang Bathara Narada. Menika srana damel nugel tali pusripun nang jabang bayi. Kang Mas, yen kaya mengkono aja nganti kesuwen. Ayo para gage tapakno gaman Kunto Baswara. Nuwun inggih, Kang Mas. Kocap kacarito gaman Kunto Baswara sarana damel nugel tali pusripun nang jabang bayi dipun iris kelawan Raden Taranggana saknalika tali pusir tugel gandeng warangka gaman Kunto Baswara manjing dateng hanggane jabang tetuko. Tali pusripun nang jabang bayi wis tugel. Dinane iki Werkudara, wah cebol dewaku apa? Jabang tetu kebakal tak gawa munggah menyang Kahyangan Suralaya. Perlune apa anakku digawa menyang Kahyangan Suralaya? Bakal tak duperang kelawan Ratu Buta Saka negara Simbar Manyura, jejuluk Prabu Kala Prajana Werkudara. Manganjuring seno wang malang bubukang sir kancing ono gajah singo barong. Tas lahir punah cabang bayi bayi si abang arep diduperang kelawan Ratu Buto. Ojo anakku iki ae Werkudara serayanen bakal tak sirnake Prabu Kala Prajana. Iki dawuhe Bathara Guru ulun diputus kongkon gawa munggah jabang bayi yang mumpun nang jabang bayi kang bisa ngasorake kridane Prabu Kala Prajana Werkudara. Apa kesaguhane para dewa yen nganti ana apa-apane kelawan punang jabang bayi? Para dewa saged tanggung jawab Werkudara. Yen nganti ana lecete kulite anakku kelakon tak pites Narada bakal tak rusak Kahyangan Suralaya. Aja kuatir, aja kuatir Werkudara. Rimbi dinane iki ayo dene paringake punang jabang bayi tak gawane munggah menyang Kahyangan Suralaya. Mulih pukulan ulun pamit. Taranggana ayo yayi nuning Kang Mas Kakang Semar. Inggih
Bendoro monggo. Ayo kon. Ayo mo. Sing diparingake Bathara Guru marang Prabu Kala Prajana. Endi serayaning dewa? Iya. Kala Prajana. Dinane iki para dewa wis entuk sraya. Endi kene kongkon maju ning ngarepanku. Iki. Serayaning dewa bayek. Ayo marah kagetan di ngono. Wis ora usah kaken swara. Wah, dewa iki ngenyek karo Prabu Kala Prajana. Saking para Jawata kahyangan Suralaya ora ana kang bisa ngasorake kridane Prabu Kala Prajana. Lako iki diduk kelawan bayek. Wis aja kaken swara, ayo jan bisa nyirnake punang jabang bayi iki. Jeneng kita bakal nggarwa Betari Ganggar Mayang. Ula dalah kletak. Ayo tandingan lo. Oi. Punang cabang bayi. Yang nganti Werkudara ngerti wah. Blaen. Cap bagus, arek ganteng, ngelilir. Bathara Brahma. Enggal mrene. Candan punang cabang bayi. Jepurake kawah Candramuka. Nun inggih nika ngestaken dawuh. Thank you.
nang Jabang Bayi sampun den deburake kawat Candramuka. Pun kundur kaman kelawan para Jawata. Saknalika wujud gedhe Joko Kumalakara mimbuhi daya kasektene Sang Tetuka. Harso madangi jagat royo ladalah. Bojang Jabang Bayi wah wujud wis gedhe ora bakal mundur sejangka Prabu kala Pracuna ah ndak elingake le eman gantengmu eman bagusmu kelakon ora nganti sak pembanyu wis gombledak ragamu maju pecandasmu. Thank you.
kalau Pratyono sampun kecandak dening cabang tuko saknalika gulut dipun kokak sirna margolayu sang Prabu kala Pratyono. Niki jeneng kita wis bisa nyirnakake Prabu kala Pracuna. Wong lho saka iku, ayo tak sebake marang ratu ning dewa. Sang Hyang Bathara Guru ya, Nger. Nuwun inggih suwawi kula dherekaken Hyang Bukulun. Nyirnakake Prabu kala Pracuna. Kandeng Prabu kala Pracuna wis sirna. Jeneng kita ora tak wenangake bali marang Recapada luwih dhisik. Jeneng kita bakal tak pingit aning kahyangan. Besok bakal tak dadekake ratu ning dewa. Bebasan ora mung ketang. Mung sak pejagong utawa mung sak penginangan wae. Polos royo nuwun inggih sendika ngestaken dawuh Kakang Bathara Narada monggo Kakang. Oh poprong poprong nuwun inggih sami kula dherekaken Yayi Guru. Cinandra kadyang resepno triya
jagat enjang wos ketinggal. Kondi wis rampung nak, wis paripurno. Lho kok gak sampe tutup subuh mo? Wis mripati iki kok bendul kabeh iki kok. Enggal sithik nak, gladi enggal sithik. Oh ngono, kebutuhane ya. Kebutuhane ujian iki ya muga-muga kanca-kanca iki adik-adik dadi ya wong sing sukses kabeh besuke. Sing iso nyenengno wong tuwa, nyenengno keluarga. Nah. Oh, kaya ngono. Terus kate lapo, Yoan, eh? Urip kudu saling menghargai, saling nyenengno. Kon ungker kae lapo sih mono? Rokok anak. Ayo matur nuwun marang para miarso sedaya sampun nenggani anggenipun rencang-rencang siswa-siswi SMK Negeri 12 Surabaya ujian PSG utawi PKL praktek kerja lapangan. Oh iya, lan matur nuwun kanca-kanca sing ado-ado ngrewangi nang kene, ngrewangi melekan. Aku ngaturno gunging panuwun. Oh iya, kelompok kabeh, kelompok kabeh. Dan kelompok PKL iki, PSG iki dibagi ana telu. Ana telu. Nang kene, nang durung, nang centong karo nang bedhok. Lah sing centong karo bedhok kapan? Tanggal 23, tanggal 24. Oh, langsung 23 24. Nak. Oh iya, meni arek-arek iku ya nontok kono disengkuyung kancane, dibantu direwangi melekan. Genti-genten iya. Kaya ngono. Dadi iki lakone ya wis entek mau, wis. Gak mbok terusno maneh amo. Gak. Wis cukup. Mari ngene iki anu sesi diskusi. Oh, kaya ngono. Jane karepku kate tak gawe iringan pakliran mok setengah jam pementasane. Ya apa ngono. Ya wis kapan-kapan ae. Oh iya. Dadi iki mang lakone apa mo? Lakon lair Jabang Tetuko. Purnaning lakon iki cedhek karahayon kabejan kamulyan saha katentreman. Jaya jaya wijayanti kalispir ing sambikala. Tansah langgenga budaya nuswantara selami laminya.